Mbak Orisa Widyasari, iki jumenengke anakku wedok si Elisa Kusuma. Elisa, Mbak Elisa Kusuma. Alah-alah ayune. Alah-alah jan apa dik? Slorok meleh. Salaman ra. Ngejak salaman. Aja dibanding-bandingke Pak Di kanggo bidite Bumi Min. AKP lah aja dibanding-bandingke Pak Di. Pak De Bandot. Kanggo Bu Mimin. Iya. Pak De Bandot iki sapa ya? Wah, dulurku lanang. Oh, iso yoan iki. Heeh, matur suwun rawuhipun Pak De Bandot. Bu Mimin kanggo Bu Mimin. Matur suwun, kok dipinangkani. Ayo Dek Elisa Kusuma. Monggo sepotipun kanca-kanca. Dek As. Sampun jumeneng. Nggih. Mbak Limbo. Mbak Cange. Matur nuwun nggih, Mbak Elisa, Dek Elisa. Halo Mbak Ariza. Halo, Dek Elisa. Gimana kabarnya? Sehat. Kamu kok tambah cantik sih? Mbak Ariza tambah lemu. Oh, tambah lemu. Tambah lemu. Ya. Kula kan napa Mbak niki? Ya nglekar-nglekar ning kono. Mang warai to pripun ning lekar niku? Aja. Aja manut. Apa ten Ibu? Aduh, jan kula mboten penak kali Bu Ayu. Mboten napa-napa, Bu Ayu niku wong profesional. Anjir. Mboten nesu, mboten marah ning mengke ten omah niku terus ora ngerwi kula. Niku pun biasa ngoten niku. Iya, heeh, ming guyon. Nggih, ngaturaken kula nuwun menika wonten sowan wonten tempuran awe. Tempuran kulon, heeh. Kula nuwun Pak Dewan, Pak Eko. Nggih, heeh, bener. Pak Duko, Pak Duko. Pak Lurah, Pak Lurah. Sedaya mawon masyarakat wonten mriki. Pak Penewu dereng. Nggih, Pak Penewu. Nggih. Sah. Dalem. Dukuwe kene iki nombang lho, Sah. Napa nggih? Pun rapi dereng. Urung ketoke. Oh, dereng. Urung ping pindho. Ken minggah napa, Mbak? Aja, geger ndak malah ngusak asik pasaranku. Lah pripun kok ngesak asik? Ganteng kono jek karo aku. Oh. Berarti jenengan minder ngapa, Mbak? Ya jaga image. Oh, jaga image. Heeh. Iki ana sing ngresake gubuk asmara di Elisa. Dipun bawani. Panje. Alon-alon. Diwangi nggih, Mbak? Kok diwangi? Kok diwangi guru? Maksudnya dituntuni maksudnya. Oh, nggih. Swantene we pun sae kok. Ampun ngoten niku lho, Mbak, nderek belajar. Sama-sama ya. Iya. Suarane. Dek. Ngono. Do padu ngono kaya nyang-nyangan. Nek padu ki ampun teng mriki ta? Mboten padu, heeh. Du. Yo Dek Elisa. Nyingkar nyingkur kring. Kada guyunane napa ta? Ora apa-apa, kuwi kanca-kanca iki saking nyawang kowe iki seneng lho. Karo ana sing do anu mejeti salak. Jepit-jepit salak. Sekarang ya saya do jomblo-jomblo. Karuwe nek do jomblo kabeh to, Mbak? Lah Mas Solikin berarti jomblo. Ora, kowe wis khusus iki ora. Oh, khusus Mas Solikin ora. Heeh. Mas Solikin aja dibebeto kowe lagi gerah. Kae topik, kae gendon. Kae sapa? Sapa? Brojo. Oh, Mas Brojo. Kenalan kono. Seso. Kamu nek kenalan. Oh, wis loro. Wis loro. Oh, berarti Brojo wis tereliminasi. Nggak pusi. Gak ayo aja diladeni kuwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Irunge-irunge, Nduk. Heeh, irunge padha irunge Mbak Bella. Cemekel. Mbak, iki Mbak Bella ditutke yange. Wo apa? Heeh, niku sik munang niku. Ampun. Hati-hati, Bel. Aja anu ya, Bel. Sik ndi? Niki.
Bonang Almas Juna. Ya, aku ya apal koncomu ya saya. Nggih. Yo, Dik. Lingsam yen ke mutan. Oriza. Dalem. Awal iki nyingkar-nyingkur ya saya. Nggih, awale nyingkar-nyingkur, Dik. Nggih. Heeh. Nyingkar-nyingkur artinipun apa ta niku? Yo, ngukur ngene iki lho. Ngukur-ngukur. Nek madhep rene, ngene iki. Ngene iki berarti, Pak. Oh iya. Ngukur-ngukuran. Ngukur-ngukuran. Terus isin. Isin. Nek kelingan iki isin. Isin. Lingsem yen kemutan, isin nek kelingan. Oh, isin yang kelingan. Terus mboten jenengan. Isin mboten jenengan. Mboten. Penak ji. Oh. Lelampahan kangka wuri tresno tulus nadyanengku bekas moro. Sampun, Pak. Sampun, Mang. Kang sinten nika? Niki Mas Pran kalih Bethara Yama Dipati. Mbok ampun ngoten kalih Kang Mas kok ngoten to jenenge. Kuwi lha niku su Kang jabut nyawa niku. Niku nggih medeni Mas Anwar niku. Ning rada semplah wong. Ora ana sing mboten enten sik TL ra ana. Dadi niku gargur-gargur niku nak klere niku sane si praning si asmara niku. Ha wong sak nekat niku niku. Ora ora nggo kring. Ora nggo kring, Mas. Nggih. Ayo, Dek Elisa monggo. Yen lewat aku kelingan. Joget.
goyang to, Dik. Mboten saged goyang kula iki. Mangajari to, Mbak. Kene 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 kene. Kene kene kene. Mau kula sing ngajari Pak Sumar. Lah ngopo? Lah mengko ndak diwarai. Mari apa? Ayo. Bo. Oh, ayo yang ngelo. Ayo to yang. Piye sayangku? Iya. Iya. Jo, sik ndi to mau yang iki? Kuwi lho. Saya kuat apa piye siji kabeh. Kabeh. Kabeh ngajengi. Nah, iki bojone seloro. Oh, wis seloro. Nek sik niku, sik penyaran niku. Sik ngarepe? Heeh. Isih jomblo-jomblo. Oh, jomblo kabeh. Kecuali Mas Solikin. Mas Solikin. Mungkin Mas Solikin mang deke ya, Mbak? Oke, okay, siap. Duet bareng. Ini best friend. Best friend. Ketrien. Kecilik napa? Nggih, ketemu gede. Oh, ketemu gede. Berarti rencang ketemu gede ya, Mbak? Nggih, nggih, Dik. Jangan gede. Pansak jroning. Joget ya, Dik. Siap. Mangajari nggih. Oh. Kaya Mbak Orisa kuwi lho jogetane. Wuh. Itu bengke bokonge itu. Iya. Ihir. Ayo ngene iki. Ayo. Terus didonke. Wah, iki. Angger mudunke terus pendek terus matane. Nek gegetke. Catatan sajroning ati. Alhamdulillah, matur nuwun. Terima kasih. Alhamdulillah. Alah, ya wis kowe engko gubukas marang ketok. Heeh. Kok gara-gara ora nambang rawopo engko gara-gara kundur ora apa. Kundur diderekke karo Prabu Hamsa.